iki sing merapat pemain Bandung. Krune AK kondektore. Tujuh tiga, dua dua, masuk. Akai guys, wah akai. Kah kurang piro kah? Kurang piro? Eh? Kurang dua? Ora kebak. Oh, hihi. Lumayan. Tapi kita ini penumpangnya akeh guys, iki guys, do medun akeh iki berarti akeh. Bagasi. Bagasi poin. Aka saiki mlaku Bandung ne, biyenge mlaku Cilacap. Saiki mlaku Bandung meneh guys. 7322. Sebelah iki Eka Wonosobo Banjarnegara kebak iki. Penumpangnya tekan ngarep iki lho. Luar biasa penumpangnya guys. Guys full seat. Leker tenan. The best jam pertama. Jam pertama ini nih, Serano lawan tenan. SR Brunei iki sing rada adoh. Angkatane SR iki jam setengah piro? Setengah piro ya? Setengah pitu. Nah, iki. Iki Magelang Temanggung Banjarnegara Wonosobo iki terbaik di rutenya, penumpangnya luar biasa. Tanpa lawan ya. Ya langsung budal lagi 7538 luar biasa. Mas Parit nek ra kleru jenenge penumpange api mantap. Iki penumpang Bandung ya akeh sing medun tapi jari mau ora kebak jadi ya paling kurang piro tok. Dua bis ini sama-sama penumpangnya akeh jos. Mantap. Nek api kae ngene iki ana strobo-strobo ni mantap. Lucu 322. Mas. Siap. Terlambat tapi enggak apa-apa, tetap memesona. Pak Okta, driver murah senyum baik hati. Iya yeah, Mas Imam arep mundur ke iki lho. Mono sapa ban? Kurang piro Mas? 10. 10. Mantap. Jos. Tersisa 10 seat kosong aja. Memang Bandung mempesona. Engko lepas kene iso full seat tenan. Pak. Lah iki sing ekane budal iki Mas Imam sing wah, sensasional. Full seat ya, kelas dunia full seat guys. Penumpangnya tekan ngarep ya. Gokil men, gokil tenan. Ayu-ayu pisan. Mono Sabo Banjarnegara Pesona Bojogalak 7538. Jam pertama di rute Wonosobo. Soalnya SR Brunei iki ae. Mono Sabo Banjarnegara di CK full seat. Gokil. Iki meng kurang 10 kursi kosong. Lah sing ekane iki full seat, mantap. Lah sing iki ana Cilacap. Tapi ngisi penumpangnya nang kono dadi urung ketok. Iki Purwokerto iki 7.15. Iki nek ngulon jam ketelu, nek ngetan jam pertama ini. Kayak Surabaya, mantap. Ya guys, sambung mana ya mlaku-mlaku sik rono. Nonton-nonton kahanan. Iki sing mlaku atar lho. Supir Pak Okta. Wah, ikane rapet banget yang wayah-wayah ngene iki. Wayah penumpang rame ijan, mesti rapet. Ya. Mas. Dadah. Oh, full seat meneh iki, Jan. Lakone iki. Ben tau petruk zaman kae nang Banjarnegara Horizon, oke Mas Hardiman iki lho. Ngawal. Kae ngisi penumpang Purwokerto. Sensasional ya hari ini, guys. Anginnya banter, penumpangnya ya akeh banget, luar biasa ini kan. Ono isopo iki. Hampir full seat rupane serius. Wah, opo?
Sing iki ya full seat ya, luar biasa, gokil men. Eka jam terbaik iki. Waduh yung nabrak spion. Luar biasa ya. Langsung dijoki karo Mas Imam. Luar nang ndi kae? Tekan Argentina. Lah kok tekan kono Mas ya Mas? Awas-awas Mas, oh iki arep mundur. Biar mundur, atret mundur sih ngeri ya, kayak full seat ya Mas ya, full seat iki mau sentak video Eka jam terbaik ya, rute Wonosobo Banjarnegara Purbalingga iki mau parkirnya ngene enak arep melu, gue mau angkatannya jam 5:30 biasanya, tapi iki mau jam 5 wis budal penumpangnya sekebak burningki ngu SR angkatan 6:30, jadi suwe adoh, jamnya kaca adoh. Tapi ini Eka ini memang tekan Purbalingga, ini SR ya tekan Purwokerto, beda. Nah ini harap mundur ini, atret dong tadi, jajar Eka ya gitu nih. Kayak mungkin ada Eka tau, nah ini parkir sebelah Eka ya. Kayak diabani kayak. Oke ada Mas Lehong, mandore SR, Mas Jayan mandore SR, Mas Hardiman mandore Eka ngurusi sing Purwokerto, kayak Purwokerto parkir tuh lah. Jadi Mas Hardiman boleh penumpang, jos. Mantap. Kondisi terminal kayak gini, kau nopo tugas kebersihan kayak dengaran kayak mantap. Faisal lagi ngurusi Mila, lo Mila neng kano kayak. Mila, no Mas David barang kayak sendi neng bis efisiensi, mantep. Sore yang cerah penumpang ya, kayak aku seneng, jos. Wih, ana Putra Raflesia. Kanggo tambahan info guys, Putra Raflesia saiki angkatane biasanya kan jam 4 sore, saiki jam 5:30. Mundur selama Desember dan Januari. Engko di info meneh kae Putra Raflesia, mantep banget. Boys iki entuk poin akeh iki. Putra Raflesia tujuan Bengkulu. Via tengah ya, jadi lewat Lahat, Tubuk Linggau. Ya, Mas Hardiman bertugas. Soalnya Mas Hardiman ki tugasnya iki Purwokerto iki. Jadi mandore kaki jelas, oh Mas Hardiman tugas apa? Purwokerto Cilacap beliau. Wonosobo Temanggung kayak mau Mas Imam. Karo Surabaya Mas Imam, Surabaya Pak Kerebo. Nah, ngono jelas nek Eka itu luar biasa. Jos. Bayar kitir. Kak, Aka. Arep nyauri apa meneh? Aka guys. Arep bayar kopi Mas. Burung bayar kopi kok. Aka ini jarane ra gelem mlaku Bandung, tapi alhamdulillah gelem mlaku Bandung. 7322 ya toh? 7322 7322 bayar kopi. Lewat jeruji besi. Wow, macan. Biasanya aku gope Mas bayar Mas. Mas Porto langsung berangkat. Poin-poin. Nah, ini Mas Hardiman beraksi gitu. Tuh kayak penumpang pirang-pirang ya. Masih sampai bela Evi. Ngono Mas Hardiman ini ses nih penumpang iki Pak Okta iki driver 22. Sore yang cerah kabeh penumpangnya ape. Oke. Tak sudahi dulu vlog hari ini, nanti tak sambung lagi. Oke, dadah. Jangan lupa like, subscribe, bosku.